gembelo sirahmu gleleng pacakmu. Kowe iso ngundurke anak-anak Pandhawa, iso ngundurke Senopati Ndorowati Setyaki. Kowe aja kongas, kowe aja ading-ading. Ayo, Gangge, iki Tata Mantura Prabu Baladewa. Sing pasang sayembara sapa iso sing ngalahke Tata Mantura wenang Bayangkara Drupadi. Gangge, aku patenana. Piye? Kon pateni ya. Cokot tugel gulumu. Muni piye kowe? Muni piye? Cokot tugel gulumu, heeh. Oke, cokotan ya. Nya cokotan ya. Nya iki cokotan. Nya ge cokotan. Ge cokotan. Kowe iso nugel glune Baladewa, sasat iso njara langit. Cokotan legane ngantiku. Hai. Wah! Wah! Mati aku. Manik jajaran iblis lan manusa ora tenan. Wah, diapure kaya ngene kok digdaya guru karepe dhewe. Cokot guluku ora tak kipatke tugel tenan. Wah. Ngopo kowe? Mula dadi wong ya aja sok gleleng. Apa dianggep sing digdaya Dewi Baladewa. Tiwas bengok-bengok nyumbari mungsuh meng dicokot nggon gulu mundur. Nek cara aku isin dicokoti awake rasane panas. Awake rasane panas. Nek ra tak unduri aku iso tekaning pati. Watake wong maju perang aja nganti mundur yen wis tekaning pati. Kuwi watak Werkudara. Werkudara dudu Baladewa. Ning watak kasatyan yen bisa kabeh kudu ngrasuk pambegan sing kaya ngono. Nek cara aku maju meneh mbelani Drupadi setengah-setengah. Ora lahir batin nek cara aku isin. Maju meneh. Panuswari jajaran iblis anak. Jaya Sudarga, menungso kang kaya kowe. Apa dikira Baladewa kalah karo campurmu? Kowe nyokot Baladewa kowe iso nadai Kyai Nenggala, Kyai Alugara. Aku meguru karo kowe 20 taun legane ngantiku. Ene